Duit ini kalau tidak hati-hati artinya menjadi dunia wedokan. Kok duit? Duit, wong wedok niku nek mboten duwe duit pusing. Oh. Ning wong lanang anggere duwe duit turah sithik mikir wedokan. Hanya wong wedokan ngomah iki kaya eli kae. Ning nek ndedit karo pikirane reget. Pantes nek dadi pengarepe kecethit to niki. Mboten, ngoten. Nggih. Niku asli saking Jawa Timur. Oh, asli saking Jawa Timur. Saking pundi, Mas Waryudi? Pak Budi menika. Saking Lamongan nggih. Oh, saking Lamongan. Iya. Masih terahipun Adipati Indra Katong. Sapa? Indra Katong. Indra Katong iki sapa? Sing kedanan kali Dewi Sapa? Dewi Rekata Mini. Nggih, Rekatawati ya. Matur suwun Pak Budi. Ya. Ning wong semono panjenengane mesti durung lega nek urung diduweke karo Elisa. Ya. Ayo monggo. Pengen dialog kalian Mbak Elisa. Wah, nggih karang ya sing jeneng sak bocah Elisa niku panjen lagi ngedapi-dapi pokoke. Iya. Iya, Sa. Pak Budi kuwi piye carane supaya kowe disawer? Ha iya. Angge niku pun ngimpi-impi badhe nyawer ning didelok tiyang kathah ngoten. Sugeng dalu Pak Budi. Om Swastiastu. Sugeng dalu Mbak Elisa. Om Swastiastu. Iya. Oh, ini Pak Budi. Begini Mbak Elisa. Saya itu sebenarnya pengagum Anda. Oh, pengagum. Pak Budi mengagumi loh Pak Seno. Ha sakarepe aku ora kok. Jujur kenapa saya mengagumi Anda, karena Anda adalah orang Sulawesi tetapi mencintai budaya Jawa. Jawa ije. Dan saudara-saudara yang dari Sulawesi itu banyak yang bertempat Orang di Jawa sini. kata. Dan Jawa dan Riko kata. Saya serahkan seutuhnya berembuk berdua. Saya nanti 10% saja. Kok 10% piye? 10%. Sing mburi kae rak kaya wit-witan Sulawesi to. Ya, jujur pula sebenarnya saya punya cita-cita ingin jadi dalang dulu. Ketika masih kecil saya penggemar nonton wayang. Oh, pengen dadi dalang. Jadi dalang. Abot lo dados dalang menika. Ya, justru karena itu ketika saya gagal menjadi seorang dalang, akhirnya berubah pikiran. Oh, Cita-cita saya sekarang ingin menjadi raja sejagat. raja sejagat. Oh, jadi gitu kisahnya Budi. Saya tahunya Budi itu bapaknya pergi ke kantor, ibunya pergi ke pasar. Terus sekarang Budi mau jadi raja sejagat. Iya. Terus Iwan kon ngopo? Iya, karo. Tapi raja sejagat nata ini. Sejagat nata, Pura Jagat Nata. Memimpin di Pura Jagat Nata, juga memimpin karawitan Gema Jagat Nata. Gema Jagat Nata. Bisa suluk loh ini, bisa suluk. Suluk bisa Pak? Berarti kuwi asline nasibe padha kowe Sa. Pripun? Kowe iki yo mbiyen cita-cita dadi dalang, Pak Budi yo dadi dalang, malah kowe saiki dadi ledek. Mboten napa-napa, padha-padha entuk duwite. Nah iya. Gimana sekarang sudah ketemu Anda berdua yang cita-citanya jadi dalang, akhirnya jadi dosen agama Hindu. Ya. Sama-sama kegagalan ini terserah Anda. Ya ini bukan kegagalan, mung rasido dadi dalang nggih Pak. Suluk apa Pak yang disukai? Anjrah ingkang puspitorum. Anjrah ingkang. Sekian. Anjrah ingkang. Anjrah ingkang puspitorum. Kasilering samirana mri.
renane ngetriya luar biasa. Coba kowe ya aja kalah, kowe ya mak S1 pedalangan. Ayo. Piye kata Prawandawa? Ya semono. Ayo suluk sa. Yo. Piye kata Prawandawa? Kumrekut makut mangajab. Luar biasa. Dalang sedaya Pak Warsudi nggih dalang. Oh kabeh iki sing ngadegi dalang. Iya. Pancen ya tenan. Ini ya payu ngetoprake. Iya. Ya ora apa-apa. Sampun lega. Sampun lajeng nembang napa? Tadi nembang menapa kalian duet. Bisa. Caping gunung. Oh, caping gunung malih. Lah caping gunung empun niki. Napa podang kuning, napa? Omeng copang. Sriune, oh nggih sriune. Siap. Ya. Jumbuh karo permintaan nggih Pak. Pamundutan iki mau. Ya. Pamundutanipun garwane Gusti niku sinten? Nggih Mbak Chandra. Oh nggih. Mbak Chandra kalau wau nyuwun lagu Sri Uning Mustika Tuban. Menika ingkang bawa menika asli Jawa Timur, nggih ta? Lamongan. Nggih. Mengko sing nembang kowe sing bawa ben Pak Budi. Iya. Sinebut pahlawan putri. Ya. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe tuk prangkung pojo negara bebela Wiratmaya tan wurung Sri Uning gugur. Leres mboten niku? Leres, Pak. Nggih, dadi kusumaning bangsa. Ya. Ya sing nembang Elisa. Ya, monggo. Ya Mbak Elisa. Ya. Sri Uning Mustika Tuban lapun tresno lan sabonya arang-arang rira
Sriunengipun. Matur sembah nuwun. Nggih. Kula sampun Pak Seno. Iya, iya. Kusik saku kok ngerogosak Pak Budi kok ngerogosake ngopo? Ampun ngaten lho Pak Budi. Nggih. Lon mboten lho Pak Budi. Oh iki rasa aneh-aneh kok mboten ora. Nggih. Napa Pak niki? Nggih. Sebagai Majeng mriki. Sebagai napa Pak Budi? ya rasa bangga sebagai saya tanda bisa jadi. ketemu. Oh, terima kasih ya Pak Budi nggih. Kula nggih bangga sanget. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Benjang malih nggih Pak Budi nimpali malih nggih. Nggih. Benjang-enjang selon apa? Benjang-enjang selo, benjang-enjang ya mulih kok selo. Menika pun bubar supados nggih. adil menika nggih. Kula Nyah ampun menawa. Ampane kula Pak Budi. Sing rada akeh Pak Budi nggo tumbas pasah. nggih. Ajeng kula nggo ndandake untu. Nuwun nggih Pak Budi. Nggih, jangan dilihat makasih. nilainya, tetapi rasa tulus ikhlas saya Ya. peduli dengan dunia seni. Ya. Amin. Duit ini kalau tidak hati-hati artinya menjadi dunia wedokan. Kok Gitu. duit? Duit wong Tegese? wedok niku nek mboten duwe duit pusing. Oh. Ning wong lanang anggere duwe duit turah sithik mikir wedokan. Hanya wong wedokan ngomah iki kaya eli kae. Ning nek ndedit karo pikirane reget. Nggih, matur nuwun Pak Budi. Pak Budi. Nuwun Pak Budi. Ya. Menika tasih wonten pamundhut setunggal malih. Napa, Mas? Anu saking pemeking kerawitan Umadindu. Nggih. Menika kedanan kalian Mbak Prastiwi. Oh, nggih. Menika kepada yang terhormat Jeng Prastiwi Rahayu. Nggih. Di tempat dari saya pengirim Bapak Kawit seorang duda. Oh. Nah menika layang menika supados pun tampi Mbak Prastiwi piyambak, pun waca Mbak Prastiwi piyambak badhe nyuwun lagu Lewung sing joget Mbak Prastiwi nganggo ngogel-ngogel ngoten. Oh, nggih. Piye Pras lho, nek ora Nika angsal kula. monggo dipun tasak Monggo. paringaken Bu Sing Prastiwi Prastiwi. niki tindak mriki. Ha. Nggih, sakniki. Heh? Sakniki nek Liwong niku biasane keri dhewe. oh keri dhewe. Nggih, Prastiwi niku Kajengipun diwaca nggih. dicaoske rumiyin, diparingke rumiyin mangke. Ah, alon-alon. Nah. Nggih, wah. Iya, Prastiwi penggemare ya bangsa pemeking. Iya. Penggemare Prastiwi ya bangsa duda-duda. Ya. Nika cintanipun Bu Mami Wiratmi anu warung sate Pak Jogo. Oh, Pak Joko. Kalau ora mbantu sinden wonten mriki to, rikala pra-acara. Nggih. Menika wonten mriki nggih saged momong para sinden-sinden. Oh, nggih. Dipun tresnani menawa berkahipun Mbak Prastiwi mugi-mugi sinden Pura Jagatnata menika saged lestantun sayuk rukun. Amin. Ya. Ki ana pamundutan meneh uga no, ya podang kuning sing kepareng nyekar Mbak Tati karo lali janjine ya Mbak Tati. Niki sing siji dikekke Ika ya, Tin. Ya. Apa kowe kabeh? Ya. Mantuk ning karo mendelik. Sing lali janjine diwenehke Mbak Ika. Ya, men kowe ora pateka kesel. Ya. Mergo kowe engko isih takon adegan ketoprak. Ya. Karo Pak Warjudi kowe wahita Mbak Ria puyengan kae engko minak jinggo wis mesti gayeng. Ayo Ik. Lali janjine sik Ik diaturake jumeneng. Ya. Lali janjine nggih. Monggo. Monggo. Wah, ayo. Cinden kok ayune kok ngene. Pomo bojoku iki kaya ngene. Oh, ndah heboh. Rambut aja putih-putih. Ayo sing gelem sampeyan sing wedok ya ora gelem ora. Nggih, nek kepepet ya gelem jane. Pripun Pak Dik? Piye nak? Napa? Ora apa-apa. Mboten sah Suwe nyedak-nyedak. ora ketemu. Terus nek suwe ra ketemu terus ngopo? Ora ngopo-ngopo kepengin ngrungokke suaramu. Lah niki pun. Baru nembang ngopo? Pak. Ngopo kok Pak?
Ora apa-apa. Ya wis aku kene kowe kono. Ning suwe-suwe kowe engko nyedak dhewe rene. Mas aku kowe dicedhaki Pak Wardudi kok kaya dicedhaki demit. Lah engko nek iki nekat e wonge. Ora Wong apa. aku kaya demit wae, Nduk. Mboten. Ora to? Bagus to ya aku. Ora kaya bapakne demit. Bagus ora aku, Takokno para penonton ki Pak Warjudi ki bagus ora? Pak Warjudi bagus mboten? Warjudi ki bagus ora? Lho wong sakmene jujur kabeh. Ora, nggih sing muni bagus mesti padha mrongosi. Boten. Ora merongos niku. Piye? Meng kepunjulan. Oh, kepunjulan. Ora apa-apa. Saiki nembang ya, Nduk. Nggih. Aku tak ngrungokke karo nyawang. Wis marem kok aku nyawang kowe iki. Nah, jempolku obah dhewe. Jempol sik pundi? Jempol sikil. Ndi ora obah. Nek nyawang batinku ki nyawango jempol sikilku. Oh. Anggere kowe weruh jempol sikilku bentuke kaya ngono kuwi, batinku ya bentuke kaya ngono kuwi. Arep pengen weruh apa piye? Ora. Ora ya, Ayo dibawani sih. Modang apa, Nduk? Lali janjine. Oh, lali janjine. Lali janjine. Heeh. Yo. Eno. Teng riku mawon nggih. Heeh, lali janjine. Neng kene wae aku. Aku tak anu nebahi kene ya. Apa? Kok Ora dadak apa. tebah-tebah? Kok dadak tebah-tebah ki arep ngopo? Ben resik atiku ngono lho. Nggih. Ya gek nembang. Ya. Dina Minggu kang tak anti Napa lho? Napa? Aku ngrungokke kowe. Kok dadak klirik? Kowe mau kandha nek dina Minggu ngenteni aku ta kowe? Ora? Ora. Ora. Malah aku sing ngenteni. Kowe nganggo klambi abang ta, Nak? Mboten. Anggere mak glibet abang mesti kowe. Ya ora, wong edan Ora, paling ya. sing liwat. Bareng tak cedhaki kudu kowe. Sopo? Malah wong edan. Lane nganggo butuh ya tak dusi. Wong edan ya gelem ngono. Ora apa-apa no ben adil. Jebul mong lali janjine. Ora kok aku ora lali kok non. Wis janji iki ya tenan. Tak Saestu. wujuti ya. Heeh. Manane. Anane pijersa moyo Lumrah to no, wong ki nek kerepotan ya semoyo. Ning mati tak wujuti wis aja samar. pintar golek alasan nganter angan duka Sing marake aku kedanan ki sing kokmu tengah ki mau sing lho. pundi Dasar pinter golek alasan. Apik iki. aku mau biasa lho Pak De Iso narik ati lho. Dasar pinter golek alasan. Terus Nana. Nyan. Aja ngeguyu aku. lah wong aku mau le bawa biasa ngene iki kok ora nganggo Ayo rek lahirmu ning batinmu rek. San. Heeh. Heeh. ngandar
Nena aku wis ora Kowe lek mun nembang kok kaya kesusu wis lak gila karo sapa to? Niki sak wedi. Kudune mandeg-deg kuwi ambil napas sik kok ora. Nah, jan-jan langsung tok sambung terus. Lah niki nyedoki terus lho, lek joget iki kaya saking ketarikku ngono lho. Napa nggih? Wong seni iki anggere ana irama sing ngono kuwi ora diobahke iki iso obah dhewe ngono lho. Mongko ora tak obahke to ki mau. Nek kowe mau ya obah. Iso obah dhewe ora krasa to aku. Kowe krasa ora kowe? Ora. Wah, jan saking kobete. Panggunge iki lho. Panggunge sakmene jembare iki rak dadi iki panggunge anteng banget lho iki ora obah lho iki. Iya. Nggih. Iki rezeki. Esuk nek kowe nembang aku joget neh ya. Iya jelas kok.